kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo siji 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari, tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payah para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari. Masalah itu nggih. Pak Estu. Angel lho Pak tahun iki mumet lho Pak Estu mumet iki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tata tenan. Mergi iki sirahe ya umum, apa nek pagelaran koyo ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula mlebet lho saged sakek katahe penjual enten 1 kilo. Nah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman ta? Nggih, Pak Sukatman. Piyanyine rendah hati, ya ta. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu, temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyuwun sewu lho nggih, niki crita anane. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Pak Arif, Mas Arif. Pak Arif ki nggih kula nggih sing diutus kaya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Lah ndaya ngene sinden nek jam 4:30 esuk. Lah aku kan yo ora Ya bener kuwi bener kuwi. Yang Ya kaya ono 4:30 lho. Pas kuwi. aku ora gawe apa-apa. Aku iku gawe daftar kae. Lah malah apa kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan 4:30 esuk. Berarti to. Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor. Aku ya gragapan lho lek diwayahi mor kok sakmu lho saking disipline piyai to Mas. Nggih aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten mau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai enggak becik. Mana iki madhep mantene pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekon agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makanya Pak Mawan teko aku ya dermawan. Kon Pak tradisine jenengan ngoten niku. Iso-iso lah aku yo ora gawe apa-apa tane wedas tok. Pak Sumaman langsung duduk ning kandang ya. Oh, ora ngawur kae. Guyon sak utawa niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu camatnya niku Camate cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenang kok ya. Ketoke perempuan, tapi jatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah Bu camat niku. Piyayine pejabat. Asmane sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah. Siti Hanifah. Siti tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam dunya kuwi jenenge lemah. Siti Hanifah. Hani. Apa? Ayo. Hani. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Nggih luar biasa. Matur sembah nuwun iki Bu Camat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Nek aku gumun Mbak. Ya napa? Desa-desa teng Babatan ada wayangan bersih desa, bersih desa. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Karena ya. Dereng wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Wong bar kaya ngene rejane kok kecamatan ulun pernah kula wayangan te kecamatan. Lek kula Karanganyar mriko, niku setiap Agustusan niku ke kecamatan sing mandekani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan kudu iuran, enek kurang sing nomboki camate. Terus pengaten Bu Camat nika anu masukan saking Bobodalan. Monggo ya dipegalehaken. Terus tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Niki rekan kerja wonten Babedan nggih, wonten pariwisata. Hebat memang luar biasa. Lah niki Pak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat pokoke Pak Lurah kudu naik panggung terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, mila to iki cobi ditawane penonton pareng apa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng. Oh, pareng masalah. Pak Lurah ini fane kata nggih. Kula sing mriki. Oh nggih nggih Nuwun sewu Pak Sukatman kersanipun minggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Yen ora nembang nyawer karo Lurah Purwosari yo Kyai Babatan ki los. Los kabeh. Los wong sugih kabeh yo sugih kabeh kok. Yo, terus
Terus Apa ora? Sing ketur piyambak dulur lanang. Oh, Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Angkat mana ini ketemu si Moroto. Ini musuh kula ten panggung nih. Ini Pak Lurah niki. Mbak Lurah pundi Mbak Yu? Mbak Lurah Kadipaten. Intel kalau Bucamat. Ngaturaken sugeng dalu bucange Ibu sampun dados badhe jenengan Pak. awet wau badhe ya. Bapak magrib bau kaosan Mas. Niku wae sanes kaos. Iya. Bojone repot ngurusi lho niku wau. Oh, jenengan tak sing ngendika mau Pak Lurah ngatur kaos coklat atau abu-abu mau. Nah, niku kula panjenengan matur. Ning kesederhanane Pak Lurah ku untuk kemuliaan warga masyarakat Purwosari. Tapi estu luar biasa Pak Lurah. biasa. Nggih, suwun sewu niku kula beto dekek. Nggih, ketoke mangke mboten nutut. Nek dipun lawan kalian bulusi kalian Gareng. Kula niki beto dekek. Kira ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya penonton. Nggih mugi-mugi wonten dalu menika dadosa palipur dumateng panjenengan sedaya. Pak Lurah nyuwun sewu. Malam ini niku sing mirsani ki enten 10.000 orang, tapi di YouTube juga ada 6.000 sekian. Niki sing rawuh channel 25 channel YouTube. Luar biasa sukses untuk Purwosari. Amin. Nggih. Kagem salam kagem kanca-kanca teng mirsani wonten pundi YouTube, mirsani wonten channel YouTube niki Mas Nami YouTube. Cahyo Kuntadi. Nami YouTube. Dan YouTube ki Cahyo Kuntadi channel. Salah. Ini oleh-oleh atau melu ngono. Nggih, Kuntadi channel. Oh, Mas Kuntadi channel niki kanca-kanca saking Jawa Timur, Jawa Tengah tumblek-blek dipun kintuni salam 6.000 penonton. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng penonton YouTube iki Cahyo YouTube nggih. Kuntadi Channel. Mantap nggih. Leres Mbak Lurah. Pak Lurah niku lucu lho. Mun sewu. Kiai ini pun seneng gojek. Terus santai. Sabar, Walaupun yang preso ta. Nggih. Pak Lurah bener dari kepala desa ini sambil nopo. Nopo padahal lu namung wedhus Mas. Pinten wedhus nganten gangsal. Jalan sepi, mboten setes dapat. Lah jalan kula piyambak. Rasanya. Wong bengi iki kok bintang tamune ya kewan. Kok ya ikon-ikone kok ya wedhus. Kira-kira Pak Sumawan nanti yo melu-melu Pak Lurah. Lah yo kaget lho aku sik ning jeding kok. Cucuku wedhus kok. Mepet. Malah swiber Pak Mawan kok kono seminggu wedhusku meter kabeh. Ngapunten Pak Mawan. Pak Lurah. Guyon Pak Lurah iki kira mboten tenanan. Nggih nggih. Nggih, wek ketoke sing mburi iki kira-kira kadung ngomong ya gruweket dewe. Urung-urung itu urung takon ngomong kok iki urung Wis dalu Mas Lurah. Sugeng dalu Mbak Lucy. Lah iki. Wong wedi ana dadi lurah. Ya kok iso weden. Lah mujute ngejak aku kok, gak aku iki turu lho kok digeret. Lah mun sing kulino remuk niki. Berarti apa-apa. Awakku ki ya kudu sing sabar, Kampung. Aku sabar terus. Ya kudu sing sabar Pak Lurah dawuh ya awakmu ndang srekat ndang budal. Campur rasa sabar PKK udah joget. Oh iya ora Lurah sipur ya reneng. Ibu PKK udah joget. Oh iya. Oke, daftar kabeh. Hiburan ya Mbak Lucy. Monggo dawuh napa? Alhamdulillah
kula ngaturaken selamat kepada Desa Purwosari yang sudah menyelenggarakan kegiatan bersih desa. Mugi-mugi kanthi bersih desa Purwosari menika masyarakat saged ayem tentrem, sedaya ingkang dipun citakaken saged terjangkung, sedaya sukses, pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin amin ya rabbal Boten Mbak Lucy. Sayange kadipaten iki kelurahan dadi ora iso ngene iki Mbak Lucy. Jane buwing ya dempene wayangan Slimen Mbak Lucy. Dalange kanca lurah dhewe dadi ya dalange kanca lurah dhewe bintang tamu ya kancane dhewe. Lah piye tah kowe nek kanca ya ngono kuwi ya. Ngene ya luar biasa sekelas kelurahan lho Pak Dalang. Sekelas kelurahan ki iso wayangan iku pun kondange ra umum. Nggih. Lek desa niku mau wayangan iki nggih luar biasa karena sudah bisa ada adegan dana desa. Laras nggih. Lajeng ing badhe nyekap sinten? Jane karo Mbah Lurah Purwosari nggih. Apa kamu Ojo ngono. Lah dembel wis latihan. Ya malah tukaran. Dembel latihan. Dembel latihan ora. Ora wan. Kaya cemple kecepet Ora. Lolos. Arep cemplek kecepet, wedhus kecepet, tebu kecepet jenengan sing bayari kalih masyarakat los dol. Apa nyuwune? langgam sesideman. Ketoke kulino iki. Ladalah. Sing bawa Sing bawa Sing bawa bintang tamu Mbak Lucy maneman. nek bawa dhewe nek elek ngoten. Mboten napa-napa. Boten napa-napa lho, boten napa-napa lho. Niki Kang Kripto ramanipun Mas Dalang. Ya pangapunten nggih mungkin nek kados cemple kecepet. Lah mboten napa-napa kok. Boten napa-napa. Boten napa-napa. Kados cepet apa lai gringgingan monggo-monggo. Ati mriki Pak Lurah. Ati mriki foto. Foto los bulurah kon kula SMS ora apa-apa ning dhuwur panggoe Pak Lurah milih umum. Alah los dol. Bulurah stop Mbak Lucy. Butin. Bulurah kan obat tidur yen butin. Bulurah mentale wis los kon tepang kali bulurah. Iki monggo. Monggo Pak Lurah. Wiwitane Tepuk tangan Pak Lurah. ngono ta wayangan awas. tandere sang peke Rio bagus salah budaya sari kalih temple kecepet Monggo sae. Sae jos. Lek cemplek-cemplek kudu ngoten niku lho Pak Uni. Cemplek kecepet. sowan menyang kutha gedhe aku diguyu karo niku jane yo wisin aku ya Mboten usah. ben tapi Lah niki Pak dosen Bu dosen kok pun lumrah. Lek swantene apik niku pun biasa nih. Niki sarjana seni. Lek awake dhewe swantene apik luar biasa ngoten. Los. bendara terus yung Am tarik napas dulu, tarik napas. Pelan-pelan. Ditahan, hembuskan. Wah. Satu kali lagi. Lah druwedeng wasane persane rileks. sak umur-umur nyanyi wonten ngajenge tiyang kathah tasih niki. Lah, wonten kamar mandi kula nomor setunggal. Lah nggih, niki kagem Kapan yo kepala kaku woten lho, Mbak. niki latihane kali ibu teng dalem. Yo. Niki latihane kali ibu kok mboten kok bendoro ilang apalane. Kula dadi takoni mesake sebenarnya ngene. Awake dhewe meneng aku karo kampur ning kene meneng ae. Ya siap. Selendang kuning Wong sing walayu tunggal rasane saking bukit Iki yo lali to Pak Urip kaya pinter. Pak Lurah, niku kok teles lonone kenapa? jane kesukaan kaya aku wae. Oh, sabar kula betengi nek keten pun mboten sadredeg. Aku teng mriku Bu Lurah Ijan Bejo tenan kagungan garwa Pak Bapak iki Mas. Piye jujur tenan lho, mangkane tak blosone bendoro
Terusin apa niku, Bang? Swara kurang permono ing wasisa rungro angrurung marang bendara Tya Sulistya pijer ngitangake alis aja didemok gledek wae karo dhewe iki nganggo vibra beda nek Mbak kasih vibrane di sini nah ya vibrasine kudune nek lembang terus tresno sasi Apa kanan tuh Balura? tepuk tangan Mbak Lurah Sari Nanti mriki Balura. Mengki caket banget kali Mbak Lucy pun kula tak mriki mungkin Mas Pur kan cari Mas Pur Balura. Tarik napas dulu tanah. Pur susu buat apa? Mboten mepet ra apa-apa lho, Pak. Kersane rileks. Sing nganggapi jenengan, Mbak. Mboten mepet ra apa-apa. Ireng Matayuwan Mas kersane ra dirileks niki. iki masak lurah karo lurah kok iso luwe kere-keran Lah niki bolong kene yo Mas Pur iki. Kali Pak Lugan nggih. monggo Luwe becik paten Tapi ini baru niki nggih sae jogete Mas. Oh, Mas Pur iki jogete sae.
Sepisan malih para lenggah tepuk tangan untuk Mbah Lurah Purwosari luar biasa.